Wong namane Satrio Bupati Ratu kok seneng marang kekembangan. Aja dene mek kekembangan kena kangge panengere wong dadi ratu. Menawa kembang iki alum negara bakal rusak ning nek kekembangan seger negara bakal tinemahe ngrejo. Kacandra sesekaran Kuntoko Kuntaki bedrawit sigar menjangan singa gajah kembang gading bonang kepencil kembang kenongo tutup wojo kembang melati lengger suri godongan dung wancin onang-onang widoro konang yang bagas pati gumiwang kilen nyorot sadaya sesekaran samia biar sula iro ya Ratu Ngamarta Prabu Drma Kesuma. Sanalika cangkelak wangsul wejik toyarum wejik namaning wong awisu toya banyu arum-arum gandaning perlu ning kangge nyerananing slira arikala kersa maneges miwa Gusti ingkang moho wikan sanalika minggah dhateng sanggar pamudan broto wonten ing sanggar pamudian Sendhakep Sukwa Tunggal Sendhakep sengarani suku sekala tunggal kumpul tangane ka Sendhakep aki sukune den kumpul aki plekoyo wong mati ngadek ora montro-montro sipate jalma manungso embane yang-yang mujo swantah kaya yang-yang mujo sumedi kang pinandeng pucake garana pucak dumunung ana pucuk garana irung kang den pandeng petiting irung kang katingalamung gengi sang yang maliking bono sang yang alusing tita maliking cilik bono jagat aja dinume cilene kincup sundul langit menawa mekar ngebak ing akoso kacerita sang Prabu Arsa pejapon condriyaning pejawang amati ponco limon trio margo mateni margo kang sangang pekoro kudu den tegesaki kang petang pekoro pandulu pangrungu panggondolan pangroso ono rupo rakno dinulono swara rakno dirungono gondo rakno diambu tumanjaning gondo nangakoso duduk gondo kang ololo gandane sasmito jati ono gondom mengampar selaneng agaro nom telat nyom oh satu ganda kangololo ganda nerom saasemito jatim nan kenal ning kamomoran retno potebote ngasore ya kondo kenodongan sang yang wis tenu manis pinayungan para dewa enayob miyawedo wadari Gusti nyuwun kasembatan setya ning sowunan paduka kang awe muram salumaing abumi sakurepeng pedangnya kaya barondong stura ira kaya ampuan sturanya kaya ampuan dutinata tampur ira katon barang-barangan umur rasa marga marga kasih gegeratu ngamarto Prabu Drma Kesuma kacerita ingkang medal dateng pangurahan jami
namung ratun diborowati Sri Nagara Bathara Kresna nimbaling wadya bala saking garing Purwati. Rebo dengen salang tunjang kaya walang tinebanjang pating panculat pating bleber golong-golong mangetan golong-golong mangulur ana kawula ngelati Gusti ana Gusti ngelati kamu undaming kawula cilik ngrasuke busana mawarni-warni ana kang putih ana kang kuning ana kang abang ana kang ireng kang putih campur padha putih kaya teja sapa tejane wong alit topo manjinang kasukiran kang kuning campur padha kuninge kaya sulahe Kunto Triwaragal pungkasin dumadi kang abang campur padha abange katon beranang kaya gunung tinoba kang ireng campur padha ireng kaya dandangan ratu geger dumur samar kumar abaning bedil kaya berontong surak kaya ampuan tegal guru seto nganti peteng gedeng limnas utuh petengi yamun petengi senjoto campur marang prawoho watak-watak ing putra Diwarwati perumum bengenge turombo kemeripikan galera padahal dateng panguraan jari kaya besok obake bumi lapis pintu. Thank you.
balam kedileng kaya berondong suranya kaya mabawan dutina tatampuri rakaton berang-berangan tampurnya akaton berang-berangan. Ora luput iki putraning pun Bapa Raden Wisnu Broto. Rama Dewaji kasinggihan dawuh panjenengan Rama, kula ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ing pangayunan panjenengan. Kula dak tampa anggenira ngaturake sungkem pangabekti. Pusana lajeng dos pundi? Anggen paduka nyuwun keterangan miwah wonten ing paman Broto Pandu. Dadekno kawuninganmu Raden Wisnu Broto. Nggih. Dina iki malah pamanmu sinuwun Kunto Dewo ora luput uga kailangan wujuding tembe ukiring negara Ngamarta wujuding jamu selayang Kalimasada malah pamanmu Permati sakniki ya kailangan pusaka Sarutama. Lho Rama dados dinten menika cekaping ingkang ical menika pusaka tigang perkawis. Lah wusana wusana kula iki orang anak soko pendak waku kang nyidranani pusaka telung pekoro ki kejobo Petruk iyo kantong buluk bab ndelok kesugihaning Petruk kang ora mupakap dino nggih lah wonten ing Broto Pandhawa panjenengan lajeng dakwa Petruk dipun setujoni menapa mboten kula nggih nadyan Broto Pandhawa dino iki kaya sarujuk menawa aku dakwa Petruk kang nyidranani pusaka telung pekoro. Lamulong, ojo nganti aku kang tumindak nang padukuan karang kletak. Selirame dino iki tindak nang padukuan karang kletak, Petruk takonono. Menawa nyidranane pusaka telung pekore kunjur dijolaki, bondo utawa dunya nang liya negara Pating Brajo dijolo nang negara ndi. Supaya diakon. Neng nek nganti Petruk ora nyidrana, ora ngaku anane pusaka telung pekore. Ojo digawe becik cilik ing laranono gedhe kena dipaten. Menawi ngaten kula mituhu dawuh panjenengan Rama Dewaji, pangestu paduka kimawon ingkang kula suwun. Ya kang ati-ati ngger dak junjung saka saringgrat. Tak sunggi saka akasa aja nyandung sungkala nyandunge cepaka sarining kamulyan. Lan laku menang padukan karang kletak mesti tak awat-awati saka ing Drigantara. Nggih Rama. Diwasariya setyaki. Oko Prabu kasinggihan dawa panjenengan ingkang rayiwo Prabu. Mula dina iki nadan sliramo jewigir koso. Nganti Petruk ora ngakoni pusaka telung pekoro kudu dibondo yasan. Nggih. Menawi ngaten kula mitu dawa panjenengan mung pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Ya mula aja nganti lenoto sembrono. Nggih. Rama Dewaji kelilan bidal dinten mangke ya kulup kang ati-ati di paman parayo gini sumongko paman dipun enggalaki di sumongko ngir Petruk ini iki poro akon ya potan ya ujini thank you.
langon asmara loya bau kima rapat mojong bau tangan angkong kong moso watak nyara katon jancut asar nyoa kota lebontong Raden Wisnu Broto miwa ingkang paman Haryo Setyaki sediyane ora arsa tindak dhateng padukuan Karangklintang. Konete kereta utawi turangga nggih to mapan boten. Wong kasengko lampahing Raden Wisnu Broto miwa Haryo Setyaki saperapati jam ngancik tepi siringe dalem padukuan Karangklintang. Petruk aja kaget aku kang mlebuna padukuan Karangklintang. Nalika ing mangke lampara Raden Wisnu Broto Linta winarnaha gentos ingkang sinarwing kawi usara sinten ingkang dumunung wonten ing padukuan Karangklethak namung Petruk putraning Kaki Lurah Semar rikala wonten ing dalem katamuan ingkang Rama Lurah Semar delasan ingkang Rakana Logaring kaget ing tiasing Petruk rikala karawan ingkang Rama kala mau. Sang Retna katon boteng Surya Kontong kumawas marmanira kumawas marmanira sasatnya nira Sembara katon mungkang ayona kayo mati anak kasim barang melokalasan sirna niro gak duwe pokoan kelawan sojono tope mungkang Parayit nania Petruk ono perlu gawe apa Rama Semar kok ya rupaning nandhang sungkawa iku kaya Petruk amit dole aku kang nang dalem. Oh ya wis ta mau bacu ta wong sliramu kok anjuk amit nang aku lho apa ora kliru kira-kira.
Juting dalam padukuan karang kletak dalam iro Petru sanyoto menawi Petru dintemangki kasebati yang suginder bolo dunyo suging Petru sampun buatan mupakal awusono karawaning kang romo kaki lurah Semar kageting Petru wah ono wigati opo romo Semar rupaning kok tansah nandang sungkawa gagas apa-apa takurang kang dipangan rumangsa cingkrang kang sandhang. Lah mula saka pangrasaku menawa atas kurang kang dipangan utawa cingkrang kang disandhang wis tak konjuku sak cukupe. Dina iki pumpung aku sugih besok kapan aku males wong bakune ora dina. Prajit naning kaki lurasan. Petru iki rupane engko ya enak-enak ae mongko aku ngipi. Tansah ora apik. Mo. Takamono padukan karang klethak aku ngaturake sungkem pangabekti muga katampa pandam. Iya ya Dulir. Salira ngaturake sungkem pangabekti kena tak tampa puja pangestu tampan mo tak tampa tangan loro tak cencang ana pucak ing ngriku mugi muga dadha cahya tejo nur bumi. Seliramu adoh saka telas ireng dumunung ning padukan karang kita nak warasa oleh pangestu marang alangan sami jopo wangsul seliramu. Nadyan aku mau aku ngono wis ora penyakit cedek-cedek sajeng aku sugih iki mau iyalah biyen ngono titik-titik gering ini gering sajeke soge jan babar pisan lho aku ora tau gering wadah kowe iki jan ngomongi lho aku sing kena ngomongi piye lho ring panci yo sak bener ae. Semono tekamo ado saka karang deplopo waras kang gareng oleh pangestu marang alangan sami jopo lim. Wah dina iki kiai ning lurah Semar susah ora ono kang disusano kejaba sliramu lho. Ora lah wong aku kok disusano lho ring wong aku soge pikir to. Wes to wong aku ora kurang bondo ora kurang dunya njaluk apa Rama Semar tak turuti. Dina iki ora kenek dipikirno susah nemen-nemen mo. Iya Petru nengen pikir utang satu meratap dirasa kang ora kepenak. Thank you.
ora rupane slinam kok susah nyusani apa lho. Petruk apa? Aku iki ora ana kang tak gagas lule lan ora ana kang tak rusuh. Aku nek ndelok kesugihanmu utawa bandamu iki aku ya wis rumangsa tentrem lan nar. Dene ngopo biyen tumeka sakniki sliramu sik soge sik pisan iki, Petro. Wah, ya mau menawa lho mau aku soge iki bisa terus nek mau. Sebabe tumrape wong nglakoni lara kujan wis suwe tenan. Nah ini monggo aku ora sugih lho mo tegese isen-isen jagat iki ora jangkep. Bapak menawa lanang ya ana wadon ana awan ana wengi. Ana sugih ana melarat. Lah nek melarat terus sae sapa sing kuat. Lho mestine akeh ora kuat mo. Lah mulo titik-titik aku mesti diwehi sugih. Wah, wong pancene beda lho mo. Uang kudu sugih karo kudu melarat iki beda. Mosok, Truk? Lho iya lho, Reng. Wong aku sajeki sugih jan ora tau kok ngelundasku ne ora tau. Seje karo biyen lho, Mandam. Wisane kuping pindune wis to. Uang nek kudu sugih ya. Ana wong dodol sawah utawa nyewakno sawah ya nang aku rene. Nanging ana wong golek sawah ya rene lho, mau didol sing duwe iku ora payu. Ning dongane tak tuku kon dilutkah ya ana wong golek. Lho semono ora luput mo. Berarti niku ya ora mupakat wong nek kudu sugih. Lah biyen lho aku sik kudu melarat biyen lho mo. Lah nek biyen kaya apa nule. Aja kok golek asin lho mo. Lah wong tuku ae ku lho, tuku ku lho, lek dhuwit ora didudutno dhisik gak didoli jare pikirno. Wah pancene jelas, Truk. Lah mula dina iki pumpung-pumpung aku sugih, kapan maneh aku dono nek ora sak iki. Bapakku kelingan lek donyoku sok-sok iya teko, sok-sok iya lunga. Mula pumpung aku sugih wis to aja susah-susah. Nek seliramu kurang mangan cukup rene. Kurang sandang apa sing kok karepno tak tukokne mo. Pisan iku ping pindune sliramu wong tuaku lho besok kapan maneh. Aku bales karo sliramu nek ora dileki. He Petro, apa? Aku ora nyusano kang kaya iku, dole ora nyusano kurang kang tak pangan utawa kang tak sandang sebab durung entek panganku wis kok kirimi. Durung masem bebetku wis kok tukokno. Ning kang tak susano iki ora luput kejaba leku ngipi lho Petro. Mau ngipi nek kok pikir nemen-nemen lho pikir to. Ipen iku jaman saiki siji karo biyen no. Ipen iku saiki ya sok-sok nggoroi lho marmana. Ora ngipi apa. Saka rumangsaku nek dalem salah sireng keterak banjir bandang ning liwating kok nyisih ora kok nerak dalem telah sireng kang katerak pedukuan karang kletak saking gedining banjir lan wantering banjir. Ipen ku saiki ya sok-sok nggoroi lho marmana. Ora ngipi apa. Saka rumangsaku nek dalem telah sireng keterak banjir bandang ning liwating kok nyisih ora kok nerak dalem telah sireng kang katerak pedukuan karang kletak. Saking gedining banjir lan wantering banjir ora luput wuwunge omahmu dole kang kanan katon poto. Lah semono ora luput kok njur sliramu nganti kintirana mbak ing tirta kang banjir dulih.
Wadah kowe lek ngipa aja ngenten-enten wong soke ta mau gething aku. Aku iki ya ora ngeden-deni mula aku ditansah susah. Mung mikirno bapak naning ipen kang kaya iku kok tansah ora kepenak. Wis to mo. Perkara ipen iku nek dipikir nemen-nemen iki tambah ora kakaruan kaya wong nyidam bilai. Wis ana tembung paribasan. Ipen ngono diembakake kasumo nendro. Kasumo iki kekembangan, nendro iki wong turu. Wong ngipi ngono kembange wong turu. Lah nek ora gelem ngipi ya aja turu ngono lho, Mong. Wis ipene dianggep biasa ngono mari. Wah, Petro asi jantung ambeng tenan lho, Mong. Wong jenenge kowe gale ala dipikirno wong tuwa lho, Tru, Tru mbok gatekno nek kowe dikandani kaya ngono. Lah aku ya ora kurang-kurang lho rek nek ku gatekno pikirno. Apa gawane ing donya kang tak gawa iki? Mongko iki jan donya bersih lho reng tak gawa iki. Lah kok iso kowe ngaran donya bersih? Lho iya mulane aku ngarani donya bersih, ya. Ora kok donya iki asal aku teko ngene ngepek ijon lho, iku ora. Kowe sajeke aku soge melarat tu mekane soge iki nate se kurung kabar nek aku nganakno dhuwit ngono. Lu joran ate lho reng. Lah mula aku ngakon ngarani donya bersih. Pancen wis garise Petrus soge saiki ngono reng. Bab wong soge karo melarat iku takdir utawa kudrat. Lah lek pepestene aku soge mbok masih diupekno ya apa ya tetep soge. Pikir nama Petrus asih jan gregetne. Petrus aja sembrono dulu. Abdi iki aku tansah duwe rasa kang ora kepenak. Wah iya lho moyo. Ayo tah rewang-rewang ana njejaluk marang Kang Kuwasa. Nek tumraping aku duwe dosa muga diparing ana pangapura perlune. Monggo aku nampa balak utawa sungkala muga-muga ndango iso le tombo. Oh iya dole. Lho. Wah. Lah iki rupane kok ndoro sapa sih marini. Waduh dipikin. Lho wong lek kudu sugih dayo kula anake ratu lho kok. Aku sajek-jeki ya sik pisan iki lho kate gedayan Ndarasamba. Waduh, rupane ta mo? Lho. Tole ana apa tole dina iki ya. Mula kudu ngati-ati sliramu aja sembrono. Alah mung kedayan anake ratu ya kok wingi sembrono kowe iki. Petruk, aja kaget aku petruk kang mlebu nang pedhukan karang kletak. Ongkeng doro mongkong doro reng nyimpang reng odah jauh bimbo. Thank you.
kula Raden Wisnu Broto rawuh paduka kula ngaturake sungkem pangabekti Den. Semar tak tampa bektimu marang aku puja pangestuku tampa nono ya Rai. Nggih. Kula tampi asta kekalih kula cencang pucaking rikma mugi dadosa cahya nur cahya. Ndara senasa kula nggih ngaturake sungkem abekti kunjo padha panjenengan ndara. Nolo garing tak tompo bekti marang aku pujo pangestuku tampa nono. Nggih kula tampi asto kekale kula cencang pucak yang rekmo mugi dadoso tejo nur buat nduru. Senasa kula dipanjenengan Petruk kantong bolong kula nggih ngaturake sungkem abdi nduru. Petruk tak tompo bekti ku marang bekti marang aku pujo pangestuku ditampani Petruk. Kula tampi asto kekali kula cencang pucak ing rikma mugi ndadosake teguh kawiyanan kula ndoro. Kajawi saking menika rawuh paduka wonten ing padukuan Karang Klethak jane wonten wigati menapa Semar? Nggih. Tekako ning padukuan Karang Klethak aku ngembun sabdaning Kanjeng Rama, aku ora perlu marang sliramu, aku perlu marang Petruk. Hei Petruk jari niki perlu karo sliramu. Lah ya wis tama temono dhisik. Lah kok napa wis kok temoni? Lho, njur aku ngono lho. Mosok wong jenenge aku iki wong enom lho, Mo. Monggo aku sing jagongi njur sliramu ana mburi disawang kok ora pantes. Wis to temono ana kene. Apa perlune? Dan menika Petruk percados kalian kula kabetan panjenengan menika menapa? Semar. Nggih. Iki mangkene. Nagara Ndwarawati ora luput kelangan pusaka cakra pusakaning Kanjeng Rama Bathara Kresna. Nagara Ngamarta lho ora luput Paman Sinuwun Kuntadewa kelangan wujuding Jamus Kalimasada, Paman Permati kelangan wujuding pusaka Sarutama. Semono akeh muda Ngamarta ora ana kang didakwa Kanjeng Rama nyidranane pusaka telung perkara ku kejaba Petruk. Lah mula dina iki tekako ning padukuan Karang Klethak perlu aku arep takon marang Petruk. Gaman iku dijana bondo utawa donya nanti karo Petruk. Lah percaya to Petruk apa lho mau? Iki ora luput Gustimu Bathara Kresna kelangan gaman coko. Gustimu Sinuwun Kuntadewa kelangan layang Kalimasada. Gustimu Permadi kelangan gaman Sarutama. Ora ana sing tidak nyidra pusaka telung perkara kejaba sliramu Dole. Lah ngono ae kowe kok susah lho mewaran orang ngono lak mari ta mo. Lah ya buktine ora ana ngene lho. Petruk apa? Den, criyose Petruk niki piyambake mboten nyidra, Den. Semar, nggih. Nek Petruk ngrumangsan ora nyidra sewu dimoka lagi. Sebab ndelok sugih Petruk iki ora mupangkat. Jelas nek Petruk iki pusaka telung perkara ku dijana dunya. Mula sliramu aja melok-melok coba sliramu mundur. Petruk aku tuju maju mriku. Aku cukup ping ora perlu marang sliramu, aku perlu marang Petruk, Semar. Petruk rupane Gustimu dina iki semu kudu duka Dole. Kudu ngati-ati temonono Dole. Petruk ya mamundromo. Tenan aja sembrono Dole. Wadah truk piye lo truk kowe soge pisan nang ana kura-kura ngene lho pikirin to. Lah diaran soge melasoge ora penak Dole. Ora penak apane lho, Rek. Lah iya nek kowe iki ora nyidra gaman telu iku lek nganti nyidra gaman telu iku tegese kowe iki lak padha embek setor nyawamu. Dah tenan, Truk, nek gaman telu perkara ku nganti kok ijono bondo ta dunya iki. Wis tah melarat to atuk dilakoni. Dunya iki balekno gaman jaluk ngono lho, Le. Lah dijolo nang sapa? Wong aku ya ora ngijolno, aku ora nggawa. Lah Delandara Wisnu Broto rupane kudu muring-muring. Ya ben ta muring-muring. Wong wedi wong muring-muring. Mundur ra engko kira.
Dah tenan lotro ojo sembrono ya wadah hujan ngesakno karo kowe lole piye kok nganti ana kura-kura ngene. Wis ta mundur wong gelau wong ayu. Jan ngedenteni ae kowe iki. Ndoro Petro apa itu? Nggih lajeng wonten perlu napa? Ora pusaka telung perkara iki janing sliramu kang didhawu nyidro itu. Para gawa menyangi. Lah kok kula didakwa niku lho stasik napa kula ten negari Dhuwurwati. Pisan niku ping pindone ilang niku tasik dina napa ulan napa. Wong kula sogene pun rodok suwe lho Ndara. Kok sakniki dondongan soge kula sasating klimat lho. Malah wong kawula negara Dhuwurwati mawon nggih kathah sing utang ten kula. Kok sakniki ndakwa kula nyidra gaman telu niku lho kula damel napa? Ora Petru. Cukup ing dina iki pusaka telung perkara ketemu saka sliramu gak ketemu saka sliramu. Dina iki nek sliramu ora ngakon bapanane pusaka telung perkara, cilik sliramu dilarani gedhe dipateni pilih. Bab ndelok kesugihanmu kaya wis ora mupakat dadi sewu dimoka lagi. Menawa sliramu iki ora nyidra wujuding pusaka telung perkara. Wong Ndara Wisnu Brata iki cukupe muring-muring ya. Lah nek Petro iki kajeng dilarani utawa dipaten lho sampeyan pikir napa Petro kajeng dam paten-patena. Wah tiyanipun ngoten to mboten apira-ira gak Petro. Kok akoni apa ora? Nek ora kok akoni mesti Petro dina iki sliramu tak pateni utawa tak larani. Bapakku ora wedi sapa-sapa aku wedi Kanjeng Rama Ratu Dhuwurwati. Nek aku ora iso nemokake pusaka telung perkara lantaran teko Petro, mesti dina iki tak tugel gulumu Petro. Ora masih wong kate nugel gulu lah kok ya kuwajo temen lho. Saman iki cukup ya mboten nek disukani to. Nggih. Petro niki nek dipenging sukan ngoten beyo-beyo mboten usah diwulang suwe-suwe Ndara. Lho tenang. Nah, sama mboten kena kula sukan napa kula niki wedi kira-kira sampean. Wah, ora basa biasa. Cukup ping dina iki wong kowe dayoh nang pedukan ngarang iki. Kari gelem kowe balik ora gelem mesti kowe ciloko. Tenan saiki moso Petro, Petro soge lho. Geluto ya menangan Sembrono. Petro. Apa? Seliramu kate mani karo Raden Wisnu Brata. Lah wis genah malang kerik kok ditakoni lho kok. Ya wis kuwanen nek ngene iki ya. Ora ngajar. Petro wani karo Raden Wisnu Brata bosen urip kepar. Wah, cocotan kepar. Wes ta. Thank you.
Dengan ngenteni sisi ping paningal Petrus liram. Iko kang kok jaluk iko ngaku karmaki. Kowe notot musuh aku sakniki tak gawe becik bong kaya tak paten. Sembarangan musuh Petrus mesti dadi cilakamu niku ya. Petrus apa? Sombar mojo kaya wong lanang-lanang ngendi. Bab wis lumrah wong menang sumbar bandane wong kalah bondo keplanyu. Durung mesti nek aku tiba sepisan tak tinggal gelanggang colong Melayu. Wis to kantukno pambu dimumusu wong kaya aku. Kudu ngati-ati leno pandrumu tuna jangkam tak dodok dadap ya paling bantul. Thank you.
Broto Kiraden Joyo Sombuang paman leres dawu panjenengan ingkang putra paman wusul panjenengan dinten menika ngantos kedadosan Pancakara Mesapi itu leres dawu panjenengan paman wusul angger saking pamanggih kang paman Haryo Setiaki panjenengan kula aturare sauntaris sebab pangamuke Petruk rupine boten kingkang semenang-menang paman leres dawu panjenengan. Bab ingkang putra Raden Wisnu Broto mboten kadenang ana panjenengan mesti dipun perjayan. Para yogine panjenengan mundur sakunta wis. Kula aturi ngantos santos lho paman sampun neno utawi sembrono. Kok ora ana wujuding pitu. Ayo sapa kang maju nang prayogan?
Pedro. Saliramu orang mengerti marang aku hakus sinatring lesan puro kakasiku Haryo Setiaki. Oh, Doro Setiaki. Ayo, nak pantene ya. Kati ngedirake kuanenmu. Nyekel kri dari Petro Enggal maju. Sumbar mojo kaya wong lanang-lanang dhewe kudu ngati-ati Petro Islam pertandingan musuh wong kaya aku. Yang pung perang ora hati-hati lho wong mlaku ayo hati-hati ya. Ngono wae dikandani lho ki kowe iki. Petro apa? Tambung mole mung gregetno musuh Setyaki. Lah wong kowe musuh lho kate diapliki. Yo leno pandrum untuk jangkam tak duduk dadamu. Ya pari-pari tolong. Sembarangan luwe tatas trengginas suduk kutalibundu.
Tarang sang tumetak gayu luput netak jejek orang nganggo batak joto sora diroso. Rekem aku ditarik mustakaku diantem tiba pertolongan ti semaput wong oyang.